Sinarengan campur sari saksena. Alhamdulillah saged sowan wonten wewengkon Wonodadi Wonolela Sawangan derek Kabupaten Magelang nggih. Selo 12 sithik iso sowan kanthi jangkep nggih. Alhamdulillah saged sowan. Pripun Pak? Menika ingkang kepareng dhaup Mas Bagus Muhammad Nadif Aryuda kaliyan Mas Ayu Fitriani Solehah Putri. Mugi-mugi dhawuhipun tansah pinayungan dening Gusti sembodo ingkang sinedya tumbuh ingkang kinayuh antut runtut pindha mimi hamintuna. Nggih, niki wonten request saking wingking Pak. Oh, nggih. Raju Kewala. Oleh nggih. Nggih. Request apa Mbak Cynthia? Anu, bocah gunung mau. Oleh nggih. Para lenggah para tamu sinambi miarasaken atur pasukatan campur sari saksena kanthi tembang bocah gunung sawetawis kepareng ngresepi atur pasukatan ingkang katuraken ing ngarsa antika bocah gunung saksena Cynthia. Soane urip warati Mbak Cynthia ingkang kepareng lenggah wonten kiring kidul. Ingkang kepareng paring donga pangestu utawi rawuh kathah sanget mrajenani kalamun to panjenenganipun Bapak Ibu wewagiman menika mboten benten-bentenaken kadang setunggalan setunggalipun mila ingkang sami kepareng rawuh kathah sanget. Nggih, Pak. Ya. Murih maratin kaya sowane rada rono ora apa-apa. Apa kowe
Nggih. Sembah nuwun Mas Darno, Mas Inggih. Sudar. Niku sampun lumadi atur panglipur Wedawati setunggal. Enjih. Mongko Wedawati dipun cacah Wonten sekawan. nggih. Merah